ombak pembawan Joholo karena rasa mangat Joholo pencorong terjadi karena rasa lambat wingetan kalau anjir orang baru contohnya masyarakat orang pepeh bintangnya satuan lepur bongso orang koyo serendang sutro no no American ayo kami angkot iyo bahi gila le untuk mondang kancangan double ya gila le pandi 7 tayang lu pandi jajak lu wah kan kami angkot oh jadi sini ya lo pandi lo yo dapat pas lo
Bukan suari melakukan kono. Bukan suari tangan nih. Wah, Andi le. Ayo, kesese bul. Rata. Lah, yo wis kono. Lah. Pandi. Lo, mata nih, lah. Yo. Tangan ini ya. Wah, pandi kali. Ayo, toto bari sapu cok. Sisih godhek kok sing bareng dodo paribasane lakune pincang sisih ning iki ratu apa to tanggal irisan talento tanggal semana ngangsu jole sadunge kang kantong seba wedal sepo jole manggaran jure kalungan iki seneng ora kaya dina iki sing kantong seba kalungan iki ora kok para warga ning wetune
nyatane teko Jawa Barat ya rawuh ya teko di. Nggih, Ibu Yuel ya rawuh. Ya iki kok sing arepe nyawer kowe kabeh iki yo iki. Saka Jawa Barat. Sing duwe ayak naon iki. Para YouTuber reklamen berkat timbul. Wiwit mengelola wisata Benjulo Masarin Sawadya Bala ya rawuh kalungguhan iki. Kula menyang bewanan para saking para kula nyangkap jaranan aja nganti lali iki. Cukup selendang sutra. Selendang wujude sing kanggo gendong inden sutra ki kaendane sasana kaya ngambangi omongane ratu kaya aku Pak. Bila-bila mulane kanggo atur pambagya didongake mantene atur truntut tuan rumah gede kesehatane gede rezekine sesuk semasarane ngundang selendang sutra ya teh jurit lapangan lha iki awakku lara kabeh maluk kaya pedhot-pedhot yen aku ra digutur ora timote kepiyake gutur sebagene disalini lah ya Allah ya cek moga-moga dat diratani salamane diratani lah diratani dat diratani seredak kok nang ya ayo ayo iki guntur wis aku tak melayu ning kutha Bali jenenge caote
Jawab jujur. Aja teges paring malam bono maring aku jirit. Jogetku mau kaya ratune sing malem 30 etan ngono ki padha ora sing dadi Brawijaya ki padha ora. Sing dadi Brawijaya sing kok Cina kaya. Kalau cah asu lah. Weh. Dret, dia lagi jero cukup. Masyarakat tak tutup kane perawatan di lagi. Spesial untuk Mama dari Jawa Barat ya. Mama Joel, spesial untuk Jenna. Lagu spesial untuk Jenna. Spesial. Sayang Dalam yakin wis ora suwe sesandingnya aku jero kowe senadyan wong tuwa marake Orang benar. Nah. ombak gede tak sabrangi banjir bandang tata tadi penting aku harus siji banyak sini untuk jempol aja ngopi skoro gede aku lagi opo maneh mau ngelawan apa Rasa pengen deh. Oke, terima kasih. Selendang Sutra. Ayo Mbak Kita. Iya. Sayang, semua keterbuan gawe sempurna. Nyawa aku kowe. Yakin wis ora suwe sesandingan aku
Tina. Karo goyang. Ini bisa. Goyangnya sayang. Maksudnya perwakilan enggak apa-apa, mukul perwakilan enggak apa-apa Bunda. Nah, enggak boleh kalau harus pakai ucok Bunda. Nah, moga Bunda. Kasih contoh. Bayangno budak itu budak itu. Sopo? Lah bayangno serem. Lah. Kacat kiri. Nah, kayak ngono ya Pak Bu. Ya, biasa. Lah moga Bunda Jawa Barat tenan. Wes. Cita-citane Bunda kok Jawa Barat iki duite ditekne nyawat. Yang keras, Bu. Nah, ayo, mari Bu. Yang keras Bunda. Iya, yang keras Bunda, keras. Yang keras dong Bunda. Tambah lagi Bunda, tambah lagi. Satu kali. Tambah lagi Bunda. Selendang sutra.
Sampai